panggih temanten gagrag Surakarta hadiningrat ingkang sampun kaprah lumampah wonten ing tatah Harapan Jaya Gyo badhe kawiwitan. Singgah singgah kala suminggah pon suminggah durga kala sumingkir sing rama sing awulu sing asirah asuku sing atenggak kulawan sing buntut mara padha sumingkira bali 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 ring asal neki murwakani tata cara pawiwahan palakrama pahargyan ingkang prasaja biner kahan sing Gusti kasembadan kang kahesti bagya mulya kekalenya nalika semono sang temanten putri wis purna nggih nyembulas wadana hangadi busana ingkang sampun kapratitisaken kalian Ibu Pangrengga Busana saking bidadari wedding organizer kepara Sri temanten putri Gyo kadhiraken miyos saking sasana busana kalamun cinandra tindaknya kadya sesekaran ingkang mawa cahya. Binarung surak gumyak katon sumanta para-para kang nedengnya hamangun suka kadya perenjak ambranyak sinautan saur kukila lamun saya dangu nggih nyandulu katingalana teja kinuwung Prabowo cumlorot lir kadya cahyane Kartika ing gegana kagawa rasa tuwing pitaken jroning nala daya-daya pandongi netra nedya nyolong citra pringkang nembe lumaksana
Lah pranyata punika ta gumebyaring busana temanten putri kang wis kaudi kolaborasi minangka busana syar'i ya busana kang religi. Dasar wanudya kang sulistengton uga nengenaken paugreng agama. Datan mokal kalamun dinulu saranduning badan sedaya tansah kasengker winadahan prasasat saking pucuking jempol suku dumegeng rikma sedaya datan kadulu ing netra amung pasuryan kang ayu sajak mesem guyu kang wenang den dulu para tamu. Tatapan ganggun waksana Sri Temanten Putri wis nganjing yen kang tinuju ya kendel sawetawis Sri Temanten Putri. Nalika semono Sri Temanten Putri kandhek ing samadyaning sasana pawiwahan Hang Ratu Praptanira Jejaka gegantilaning nala anenggih Risanga Bagus Bayu Prajamukti AM Dengkok putra saking almarhum Bapak Almahdi Dalah Ibu Indaneli. Nalika semono sasana pawiwahan kebak amblabar dening para tamu sinedahan. Ing sadurunge batos arsa jurung donga pangestu nyang temanten sakloron. Kebak ing para tamu jejel riel kalamun tinulu ingkang rekta kadya wukir kaulagar ingkang jenar pindha podhang binorian dening kawan ijo moyo kadya pantun kang nembe gumendhung sedaya sayek-sayek kapti anjurung lekasing temanten sakloron lauta. Nalika semono sang temanten kakung wis purna wis sawetawis genya pesenang gawa wonten ing panti palereman. Saweneng cundha kasuk pralambita kalamun pangging temanten dia badhe kawruhaken daya-daya risang temanten kakung tindak jumangkah tumuju wonten ing dwiwaraning panti pahargyan kalamun dinulu tindaknya anggang. Saking katebian kawistara ana cahya mantel sasada lanang anenggih punika cahayana Risanga Bagus Bayu Prajamukti. Dasar priya kang gagah piteksa apeng awak prabota tindak lon-lonan tumuju wonten ing sasana panggih. Nalika semono wis dumugi wahyaning wong sakala dumawa ing kodrat ana titahing jalma kang awujud jalu atama piwanidya ingkang ancik ing alam madya ya alaming bebrayan. Asang adane adat Widi Widana adat ngarani Widi
Gusti kang murbeng dumadi dana weweh adat peparinging Gusti kang murbeng dumadi nalika semono kembar mayang kinaryo bebono temanten sarimbit minangka tumuruning wahyu jodoh kembar mayang ya kembang Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Sri temanten sak kloron lononan tendaknya nalika semono wis sami pepanggihan ing sak madyaning sasana panggih tempuk catur netra nuwangresna ingkang rumusuk wonten ing sajroning wardaya datan kuwi ngampah hartaning asmara dadi sang temanten kakung kumlawe astane hambalang gantal tumempuh ing angga temanten putri balang binalang gantal kang dumadi saking turuh kang matemurose kalamun ginigit padha rasane minangka pelambang ati loro dadi sajuga tinangsulan talining akrama tangkap sasmina temanten putri daya jawat astanipun ingkang garwa purna jawat asta sing temanten putri sigra hanjengku ing abyantaremu ingkang garwa ing kono ana wujuding konangan tiga sak caketing bokor kencana kaprepekan dening Risang Bagus Bayu Prajamukti wujuding konangan tiga giya kapadha pecah dados aku pecah konangan tiga mijil warni jenar sarta seta warni jenar lan seta minangka pakarti Sri temanten sakloron kanthi nuwun dhumateng Gusti kang murbeng dumadi mugi sigra pinaringan nugraha saking Gusti kang awujud pratima bangkit tata jalma ya pinaringan putra kawan putri kang soleh lan soleha purna wiji dadi Sri temanten putri giya miji ampianipun ingkang garwa ing pangejap berat sarwing sukerta ingkang tumempuh ing angga purna sesuci piwada asta si temanten putri jinawet dening temanten kakung kajumenengaken sasampunipun Sri temanten putri jumeneng daya-daya asa ngadani uteran ing sasmita sawangge Sri temanten kakung wis hanjatu krama Vega putri Katinka pramila kedatan sailing lan waspada sarta tatur eling kalamun marga ing harga tansah tinengga dening garwa pramila wonten ing pundi kewala nggih nyuwun maksana nggih nyuwun makarya tansah eling kondur ing bale wisma sasampun nguteri temanten kakung kaping 3 Sri temanten putri ya jumeneng ing sak keringing ingkang garwa daya-daya Ibu Suwarni nyingepaken sindur kang warni rekta dalah seta wendene boten katemun jumeneng ing sak ngajengi temanten sak kloron arsa nyindur putra temanten sak kloron nggih sinindur si temanten kalamun jinulu pindhane kadya Sri Nalendra kang tedhak siniwaka
yaning talungga kadi langit mambang tepasulan pamandeka sine kapan sindur wani rekta dalah seta Sri temanten sak kloron keget supeket renggang gula kumobiring pulet dadan kinggang saring pinara sasra Bapak katemun genyo nyindur putra temanten kekalih arsa paling sasmita diparing dawuh dumateng temanten sakloron aris pangandikane Bobo katemun dumateng temanten sakloron Ger putraku kowe Vega lan Banyu Purnomo bakal paring pangandikan dumateng kowe sakloron Ger wong bebojoan ngono abot sanggane ana pangindikane para nimpuna yen gampang luwih gampang ananging yen angele kelangkung ya coba sawangen gunung ana ing sisih kidul kae yen sinawang katon asri endah hamilangoni ananging yen to sliramu nyaketi gunung kae kepara munggah ing gunung kae ger ing gunung kae akeh kewan galak akeh kayu watu akeh jurang grawah kang bebayani yen sliramu ora ngati-ati ger tartamtu bakal nemai cilaka mula ger pelingin Purama marang kowe sak kloron tansah rumaket gonmu mangun bali wisma tresnamu saya suwe kudu saya gedhe lan uga nengena marang dawuhing para alim ulama lumantar kitab suci sarta tansah anut perang paugraning agama makaten pangandikanipun bapa satemun dumateng temanten sak kloron nalika semana si temanten wis nganjik unjan kang tinuju arsa ngadani krobongan temanten kakung lenggah ing jengku ing kanan wondene temanten putri lenggah wonten ing jengku ing kiring lajeng Ibu Swari matur dumateng ingkang garwa Pakne kepiye Pakne antarane anak mantu lan anake dhewe abot sing endi Pakne yen tak rasa bune loro karone wis padha bobot bibit kelawan bebete malah kepara loro karone wis tak anggap kaya putraku dhewe bune syukur ngono Bapakne purna bobot timbang kalajengaken tanem jeruk bobot temun anyamah pamidangan temanten sak kloron kanthi nyuwun dumateng Gusti kang murbeng dumati ngucap bismillahirrahmanirrahim pamidangan temanten sak kloron kapententaken Sri temanten lenggah ing sasana pinajah purna tanem jero kalajengaken kacar kucur guna kaya kacar kucur guna kaya utawi tampa kaya nalika semana sing temanten kakung wiwit timur tansah sengket gumegruk genyo ngupaya buka wastra
pamela sedaya kaya ingkang sampun tinampa Gya kapasrahaken dumateng ingkang garwa kacar kucur kang isi beras kapurata kang winadahan kloso bangka kang mengku teges tansah kebak ing rasa apura sarta isi kacang kawak gele kawak sing adoh dadya sanak sing cedhak saya semanak kang melengkung saya mentiung nyaketaken rasa tresna temanten sak kloron sigra kasuntak wujuding kacar kucur tinampi dening temanten putri winadahan ing sinjang kang warni sasampun wiwit nampi wujuding kacar kucur si temanten putri dadi jumeneng tumuju wonten ing Ibu Suwarni sigra masrahaken wujuding kacar kucur dumateng Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu menika kaya ingkang sampun kula tampi saking Kakang Mas Bayu Prajamukti Vega nyuwun titip dumateng Kanjeng Ibu ing sak wanci-wanci nalika kula mbetahaken badhe kula suwun malih Kanjeng Ibu yang ger Kanjeng Ibu bakal nyimpen kayamu iki sak wanci-wanci yen silan mbutuhake bakal Ibu paringake malih marang Sri Amu. Sampun kacaosaken dumateng Kanjeng Ibu juting kacar kudu guna kaya si temanten kekalih tumuli Bali lenggah wonten ing sasana kinajang. Para kacar kucur guna kaya kalajengaken dahar walimah ya dahar kembul bujana Andrawina baik Vega memegang piring lalu Bayu menyuapkan kepada sang istri suapan pertama iya tangan kanan menyuapkan tangan kiri pegang dagu istrinya iya pegang dagunya saja jangan dicekek ya mas. Iya. Nanti kalau kurang bisa nambah. Selanjutnya bergantian. Mas Bayu megang piring lalu Mbak Vega menyuapkan. Oh sini temen tuh ya. Ini mengko sasmito Mas Bayu kudu diet. Makanya dikasih suapan kecil. Nggih. Purna Darwa 5 kalajengaken ngunjuk Tirta Wening. Iya. Seperti tadi Mas, satu-satu seperti tadi Mas Bayu ya, yang mesra dong Mas. Iya. Unjuk Tirta Wening agar hatinya selalu bening, selalu wening, selalu menep ketika menghadapi segala persoalan rumah tangga. Cuma boleh berjalan dengan baik dan segala persoalan bisa dihadapi dengan hati yang dingin. Baik, kedua mempelai telah usai.
ngunjuk tirta wening selanjutnya akan menghampiri kedua orang tua untuk sungkem. Untuk sungkem selep dilepas dan juga duwung dilolos. Kemudian Vega sungkem kepada ibu dan Bayu sungkem kepada bapak Katemun. Dalam sungkem izinkan saya akan memandu dengan Pocong Wuyung. Rama ibu kang putranya wana Ger anakku sironini bocah ayu Ger anakku banyu milih pangestuku
bebrayan nekang putra atot runtut rina ratri gandeng renteng kadya mimi lan pintu no sampun purna Sri temanten sakloron hangaras padha utawi sungkem dumateng tiyang asepuh sakloron purna temanten sakloron sungkem tumuli bali wonten ing sasana pinajang sarta angagem canela saha duwung kang sampun linolos. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi prosesi adat panggih gagrak Surakarta Hadiningrat yang kami gelar dengan sederhana atau secara jelimet. Oke. Baik, terima kasih. Selanjutnya geser dulu Bapak Ibu, kemudian Bapak pindah sini Pak. Ya. Pak Katimun pindah sini. Ya. Ibu geser dulu, turun dulu sebentar, ya. Biar ini foto berempat. Ya, monggo. Ibu juga turun dulu sebentar. Monggo silakan. Foto berempat. Ya. Oke. Sampun, nggih. Bapak Ibu mandap dulu, gantian monggo. Silakan naik. Nggih, Ibu di sebelahnya Mas Bayu, Bapak sebelahnya Mbak Vega. Oke. Oke, baik Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kepada kedua orang tua kami silakan untuk kembali duduk di sebelah putra putrinya. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, saat ini kita akan bersama-sama menyaksikan satu fragmen yang sangat luar biasa menggambarkan sebuah perjuangan cinta dari seorang kesatria gagah yang memperjuangkan cintanya hingga hampir-hampir dia gila karena cinta. Demikianlah, mari kita bersama-sama sambut fragmen Gatot Kaca Pergiwa. Dinaikkan Mas,
Niki Mas. Kaca kinon pagar kosuta kapira krasna parto manahar muco sakti nira kang nujaran wang-wangis munggar cita Raden Gatut Kaca kumel kuca putra Jodipati arahnya marata yang sedang jatuh cinta kepada putri pamannya Arjuna yang bernama balung Pergiwo. paket domba kuno tejo ketika dia merasakan bertemu dengan Pergiwo dan menjalin cinta asmara, namun ternyata itu semuanya hanyalah mimpi. Kaget hati Gatut Kaca, marah. Merasa digoda dengan perasaannya sendiri. Segera Gatut Kaca terbang tinggi mencari di mana Pergiwo berada.
yen Bapak Ibu berikan tepuk tangan. Inilah Gatot Kaca dan Pergiwo yang akhirnya mereka bisa bertemu menyatukan cinta mereka. Sekali kan berikan tepuk tangan yang meriah Gatot Kaca dan Pergiwo.